pun tengane gelanggang tansaya endah anakku. Kukuse dupa kang gumelung kang arum ganari kadya Sekar Gadung. Sautawis sang bapa jumakrah mijil saking Sanggar Pamujan. Karing dene para taruna atat mojo ambabyar liyane. Lumabah tumuju mring tengane gelanggang banjur Gusti tumaprak adep kiblat muji mring Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya Gusti Kang Merbeng dumadi. Wah, rokok Sekar Wijaya Kusuma. Daya kadilasane pedhut desa mandiman namoto kang binata diobat apik kangge gumobat gemabit. Gumobat gemabit sak pucang arep jedene milikang perisan bawa kang sami kang piyamprah dumuju ingkang sastra panggerenjal. Padang puncak pucuk ing grana. Anut jroning kayun kang mati beda mati kang urip beda urip kamu kang mayat klewi kang samapang rasa jadipun perisan bawa. Wadap dipun pikir para aksara kang para aksari kang para widodara widodari kang peteng dileberi ing babar pangayoman. Wong kang kaya jebol-jebol lawang sira batang. Wong kang kawat cenandra hadit dinopur elo uru. Wah, rokok Sekar Wijaya Kusuma. Hei. Hei. Wadap dipun saking bebasan sapa kang becik tumindak ing bakal titik. Sapa kang ala tumindak ing bakal tara kang sapa sirna bakal kena cilaka. Bebasan dipun wastani netra batin netra hati hamung siji ya kang ana. Yaiku mring nangganipun Gusti Kang Merbeng dumadi. Sesanti. Sesanti memuji pantin narika gangsal lancar sugeng rahayu widodo. Lelahampanipun sak mangke kang ngantos paring purna. Wah, rokok Sekar Wijaya Kusuma. Nuwun nggih. Nuwun nggih panjenengan karo dalam kami sampun ngaturaken bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Nuwun kula nuwun ngaturaken ujung dalu. Saul juga melakukan malih diri perjalanan para batu segitu kepang Juwasli sarengan saking Ronggo Sekar Wijaya Kusuma. Iki temengku ngene saking pemuda kita, ngene saking Kang Rojali
Mijil keleladan dusun Talun Rejodo Desa Gunungan ini pun kecamatan Dawar Blandong Mojokerto Jawi Wetan Indonesia. Kasulupin saking dalu menika para pengetenipun saking Cekar Wijaya Kusumo katimbalan menipun saking dalemipun Bapak Ida Bagus Susanto dalah Ibu Fitria Eka ang wiwiti adicara menika wali matur kitan ingkang paring asmanipun adik kula menipun adik Jamaluddin muga lan muganipun saking adik kula dados yuga kang saleh berbakti kelani kedua orang tua berguna nusa lan bangsa amin Allahumma amin. Ngaturaken kita sak warga menipun saking Sekar Wijaya Kusumo ngaturaken kang Widul Dalu kagem Bapak Kepala Desa serta staf-staf ingkang para kinurmatan hingga malih kang ngaturaken kang Widul Dalu kagem Bapak Muspike saking Bapak Tim Keamanan dalemipun saking Bapak Kepolisian dan Ramil Bapak Kapolsek saking Kecamatan Benjing serta jajaran ingkang para kinurmatan hingga malih kang ngaturaken kang Widul Dalu kagem para sepuh Polri sepuh para alim kang para ulama disini punya ladan dusun nyanyat ingkang para kinurmatan saking kang malih kang aturaken kang Widul